warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Alhamdulillah masih ketemu lagi dengan saya teman-teman ya. Harapan saya demikian juga teman-teman di sana ya, dimanapun kalian berada, semoga selalu sehat dan dalam lindungannya teman-teman ya. Amin. Wes teman-teman, kali ini saya mau panen kelapa. Kedatangan tamu yaitu Mbok Titin sama Mas Budi suaminya ya, yang selalu setia itu Mbak Titin. Sini Mbak Titin. Mbak Titin, sini Mbak Titin. Nah, ini ada Mbak Titin. Kali ini Mbak Titin ini bos, guys. Yang nebas kelopokku, guys. Tetap stay tune teman-teman ya, ikuti aja keseruannya, kita lagi ngunduh kelopok. Stay tune ya. Mbok Titin nunggoni bojone ngunduh kelopok, guys. Kok Mbok Titin kok no. Tin, panen apa Tin? Ini di omamu. Kok panen-panen? Omai wanu wak? Omai iya gak tau dua nih Tin. Aku gak tau namanya Bewo. Bewo hari ini nyelok ibu e. Aku neng sobo meneng-meneng ngono. Ano? Oleh tau balik gitu. Ano apa nih sobo? Oh, ada dua lah. Omai sobo? Omai bucaku. Oh, ini sobo. Sobo sebelah nanti? Mbak ini hotel lo, hotel Santika. Oh, nang kono. Pas saya oleh sayur tuh setingkat gede yo. Sayur apa? Sayur biasa. Etin. Budi ku pijet ana lek bengi Tin. Pake diwarai niki. Bon niki. Pijet sampe kemurep. Mbok Tin. Mbok pijet tangga Tin. Titin iki piye ta wis tidak istri soleha. Dipijet kemurep iku sekali kemurep dipijet. Pijet. Kalau mbek Pak Puji ya, Pak Puji bendino dipijet ya Mbok Jamia. Sekali nyelok pijet kemurep. Itu ambil Titin, Titin jok pijet kelum ya. Kari ricik guys, telon guys. Ndi, nang cakep apa jadi lagi ini? Ndi? Di cakep nih ndi? Aja wes, telekono kok jadi pupuk. Hei, kok iki jadi kompos? Kompos di nanti kembang. Kok mbak diobong? Aja, gak apa-apa ngene iki jadi jadi kok jadi busuk. Awune ku apik metune pupuke, kumasa iku kan. Ya Allah, kok egucu. Cepat nyapu bae mongke kari pesugihane nyapu pantesan ayo. Mari nyapu angko duranku tugel kabeh engko ta. Duran ta? Iki duran duran ta Mbak metungul kabeh duranku Mbak. Aku ndederi duran. Alhamdulillah durane mu muncul. Tegane kok gak disendoki? Mbak Pak Iru siapa? Mbak awas Mbak, iku langsung sisan prok, no. Barang. Mbak hati-hati Mbak, pudingku puding bahaya iku. Puding. Puding berang. Budi ku nggawa puding iku lho abot. Gak disendok iki, Pak. Oh. Alus, Mbak. Apa jenenge? Iku gak oleh pepung atus. Nggih ta, Pak. Aduh, apa iki dicok apa apa sih? Khusus memek iku. Oh, iki oleh dia, Pak. Enggak aku kawono nek. Ya Allah. Apa, Mbak? Kita kata apa aku ya? Mari lah ora Ya. Turu, Pak. Kak koyo tukit ngono, Pak, langsung. Turu. Hah? Turu. Endi corone, Pak? Langsung mentok.
Halo guys, iki angel ini pokoknya angel ini. Tiba guys, ketempalingan. Nangan tegen. Umi ayo, umi aku nak ikut dia kan. Apa ya? Langsung mau dia pati sih. Aku sudah anggrek lah. Tuh. Pak Iko, taman belum. Oh, saya dah kat. Pak, sing kidang iku ae. Sing kidang lati. Iku salah siji, Pak. Emplek nang. Kapine nolan ni mbak, burung muni kuang, musang muni mohon. Kapine kan? Heng, aku pertama nih hengro nak memangan nang burung dari kambisor. Akhiran dari mangap ketiu noleng duluan. Moga muni mohon, aduh pak tambah petak-petak pak malu nyebur nayo. Wara ison burung beroy itu pucang malu mantel. Enggak. Kaya no hangu. Arep moleh Mbak Titin, Mbak. Nunggu kelop. Apa? Apa ah? Apa ah? Apa tin? Apa tin? Kok eh ngombe kono titin iku? Wes teman-teman. Kloponi sudah diangkut sama Pak Budi dan di sini juga tadi ada Mbok Jamiah icip-icip degan ya teman-teman ya sama suaminya. Wis, terima kasih buat semuanya yang sudah nonton dan terima kasih juga buat Mbak Titin. Nanti Mbak Titin, apa yang nambu? Nambu apa? Oke, pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di video saya selanjutnya. Dadah, salam sehat semuanya. Ndi tin kembangmu tin. Tin iki kan tengkorak yo tin. Sing iki yo tin tengkorak yo tin. Iya. Ora ndi ta? Aku. Mbuh yo lali aku tin. Iki iku yo. Sing bokek iku iki kan yo tin. Iya. Iki yo. Aja te otek ta? Apa ah? Otekku wis kempong. Oh iya. Iya. Iku tengkorak tin. Iya. Rasaku bokek tengkorak yo tin. Ah, kata tak gak tengkorak tengkorakku. Iya iki mana-mana. Tin, kayak Tin. Iki sing mbok kayak Ika yo mana-mana Tin. Iku tengkorak ya toh. Iya, iki tengkorak. Iki gak kena dicopot iku wis tak copot mau. Terus iku iki tak pisah, tak kena anu. Mbak Yati.